Mbak Eva Kontraksin, Mbak Regina, Mbak Nimas monggo tidak datang studio 2 klasik. Banyu kang komentus, dadi seksi
Campurasari Setinaja khusus dumateng para tamu kang sampun rawuh ngaturaken sugeng sonten spesial kagem juraganku gilingan bakso Cibino. Masuk yo. Terima kasih Bapak Muhammad Sukron dan kawan-kawan matur sembah nuwun sugeng kondur. Nuruti tresno mbok yo kandha kandha sing prasaja aja gawe gelo ati oku ora bakal ngapusi. Bapak wayahipun hae Pak. Jenengan ajeng hae napa mboten? Pak Nasir. Ngersake lagu gelo niki wayahipun parkir, Pak. Nek pun parkir niku nggih pripun? Nggih. Nggih. Pak. Lah nggih, niki lagune jenengan niki. Iki sing Pak Nasir kedua iki. Monggo dilucutkan, Pak. Kaya ngene
niki le, maksudnya niki le. Anu, Heeh. sesak mboten. Kersane logro ngoten ditokne napa Pripun, pripun? Pak? Wis adem logro. Niki sampun niki. Musuk sampun. Lah nggih. Gayenge Ayo. Lah nggih meleh bawa. Sing rumangsa urung anu. Bos Ora- Nasir, Bos Urung Nasir. hae. Oh, urung Urung anu lho. hae. Nggih. Jane Niki Bos didelekke Nasir teng niku pundi jane to, teng Bu? pundi? Bos Nasir iki didelekke teng pundi? Bukan. Aduh. Wes. Malaka. Iki kok enek berita penangkapan Pak Nasir. Nah, buran iki. Lah nggih. Ayo kaya Kayange. Nasir ya apa tukang isa-isa apa duwe ning isa-isan. nggih. Nggih. Monggo, Mas. Nggih. Gak, aku nggak pantas kayak gitu, Pak. Yo. Beda. Samboyo. Setinada iki lho. Aduh sayang, sapa kuwi? Yo. Oh. Samboyo. Awas. Ayo. Jaratan. Yang Bapak Ibu ajak. Ayo. Jaratan. Ayo Yun. Kontak dateng Pak bocah. Ya. Juragan mie ayam iki lho. Loh. Ayo. Reoke wis dadi sowan karo Ibu Hajat, Nduk. Ayo, reoke wis dadi iki. Reoke wis dadi sowan karo
Awas. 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 Yo, awas. Kowe jaluk apa? Kowe jaluk apa? Jaluk apa? Jaluk apa? Ayo, ayo. Jaluk apa? Seneng dadi Mas. Oh, iki dadi. Bu Sarmi, niki kudu ditolong lho, Bu. Aduh. Masuk yo. Ayo nyanyi. Ayo, yo. Berjuang berkelingan anak-anak kumpul kampul. Tak openi, tak openi. Yo. Wes bakal urutan sing diajak kumpul kampul. Nanti janji, nanti janji. Yang mendung, yang mendung. Tak silis, mencapai gunung. Mas, Pripun? kene tak warai. Aku njur agar diwarai ngono iki lha semrintil lho. Piye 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 piye. Mas, masa Pak E iso goyang-goyang Weh. ini, Mas. Ya kedayane pil biru mau to, Nduk. Yakin. Mawur, Ah. masa pil bir. Masa. Iki engko sing oi, niki resep nggih Pak nggih nuwun sewu menika. Nak njaluk boyoke ora pegel tindak mriki, Pak Sare langsung mari kok, Nduk. Masa, Mas. Iya iki mah masuk ngene-ngene kok ngono. Ya, ayo lanjut ya, Nduk ya. Samarku nek asam urate gampang. Ora malah sehat, Nduk. Bergerak itu tentunya menyehatkan badan. Olahraga. Olahraga, di samping gerakannya apa sih? Ayo. Sekar bisa. Oh, hiha. Yo, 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 yo. Yo, yo, yo. Ja, ja, ja. Setinaja. Ayo Bu E joget.
diri tanduk meleh napa mboten? Napa gantos lagu? Pak iki ngono Kon cekap. semakin lama semakin ganas pokoknya. Berarti dibablas nyanyi Damsari Pak E. Nggih. Nggih, Damsari nggih, Mas. Syukur bisa nyawang gunung desa. Ayo ayo ayo. Oh. Ono iya kono. Rasa rasane priyo. Rasa pripun Pak? Pedes. Alah dikuat-kuat kita Kata Pak. sambele Pak E, Nggih. pedes toh. Bangsa Lanjut. kacang-kacangan disiriki ya Pak. Nggih. Ayo yo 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 yo. Mas, bokong mas.
Bokok, Mas. Pak Sekti. Nggih. Pak niki dereng telas Pak kok, Sar ditelaske riyen to, Pak. Oh iya. Ora ilok, Pak. Nak apa-apa ora dientekke menika. Samar nek udunen yo. Ya ya, engko sesuk pitike mati. Yakin. Nalikan So